Ya, sekian 3 doso 9. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Yeskiel. Ya menika saking Yeskiel 3:9. Ana dene sira, he anaking manungsa, sira medhara wangsit lawan Gog lan Tuturo. Mekaten pangandikanipun Pangeran Yahweh. Lah ingsun bakal dadi mungsuhira, he Gog, maha raja ing negara Mesek lan Tubal. Lan ingsun bakal ngeret lan nuntun sira, sarta ingsun bakal datengake sira saka ing poncot lor lan ngirit sira menyang ing gunung-gunung Israel. Ingsun bakal ngebak tanganira kang kiwa, lemah gendewanira ngrucut lan panahira padha uwal saka ing tanganira kang tengen. Sira bakal ambruk ana ing gunung-gunungi Israel bebarengan karo wadya balane kabeh lan bangsa-bangsa kang padha mbiyantu sira. Duwin sira bakal sun pakakake marang sawernane manuk-manuk galak lan marang kewan-kewan galak dadiya memangsane. Sira bakal ambruk ana ing ora-ora dene ingsun kang mangandikaake bab iki. Mekaten pangandikanipun Pangeran Yahweh. Ingsun bakal ndatengake geni kang nempuh marang Magog lan marang wong-wong kang padha manggon ing daerah pesisir kanthi tentrem lan ayem. Ing kono banjur bakal padha sumurup menawa ingsun iki Yahweh. Sarta ingsun bakal nedahake asmane ingsun kang suci ana ing satengahing umat ingsun Israel. Lan ingsun ora bakal marengake maneh asmane ingsun kang suci kang najisake. Satemah para bangsa bakal padha sumurup menawa ingsun iki Yahweh kang maha suci ing Israel. Lah iku mesti bakal teko lan bakal kelakon, yaiku dina kang wis sun pangandikaake iku. Ana dene kang manggon ing kutha-kuthane Israel bakal padha metu sarta banjur ngurupake geni lan ngobong saking gegamane Gog, yaiku tameng cilik lan gedhe, gandewa lan panah, kentung lan tombak. Sarta anggone ngobong iku lawase 7 taun. Wong-wong mau ora bakal njupuk kayu saka ing alas trataban utawa nyigari kayu obong ana ing alas, amarga anggone padha ngrupake geni iku nganggo gegamane mau. Sabanjuri bakal padha ngrampas kang biyen ngrampas wong-wong mau lan jarah rayah kang biyen jarah-jarahi wong-wong mau. Mekaten pangandikanipun Pangeran Yahweh. Ing dina iku ingsun bakal maringi papan marang Gog kang bakal kanggo ngubur dheweke ana ing Israel, yaiku lembah panyabrangan ing sisih wetane segara. Lan kuburan iku bakal nyalang-alangi wong-wong kang padha nyabrang. Gog lan sakae golongane bakal kakubur ana ing kono, sarta papan iku bakal kasebut lembah golongane Gog. Para turune Israel anggone ngubur wong-wong mau lawase 7 sasi karepe kanggo ngresikake tanah kuno. Sakai penduduk negara padha melu ngubur lan bab iku ndadekake kondange ing dina anggone ingsun ngatingalake kamulyan ingsun. Mekaten pangandikanipun Pangeran Yahweh. Ana wong sawetara kang mligi diwajibake mider-mider ing satanah kabeh, perlu nguburi wong-wong kang isih glimpangan ana ing lemah supaya tanah kuno dadi resik. Sawise 7 sasi tanahe bakal katiti priksa. Menawa sajrone mupeng-mupeng iku ana kang ruh kalung manungsa, ing sandinge banjur diselehi watu kanggo tetengger. Kaula ambali malih. Menawa sajrone mupeng-mupeng iku ana kang ruh balung manungsa, ing sandingi banjur diselehi watu kanggo tetenger nganti satekane tukang-tukang kubur kang nuli ngubur balung mau ana ing lembah golongane Gog. Uga ana kutha kang aran Hamona
kaya mangkono anggone padha ngresiki tanah kono. Dene sira anake manungsa mangkene pangendikane Pangeran Yahwa. Sira tutura marang sawernaning manuk lan sakaing kewan galak padha ngumpul lan mreneo. Padha ngumpul amrene saka ing ngendi-endi ing pesta kurban kang sun anakake kanggo sira kabeh. Yaiku pesta kurban kang gedhe ing gunung-gunungi Israel. Sira bakal padha mangan daging lan ngombe getih. Dagingi para pahlawan kang bakal sira pangan lan getihe para panggedhe ning jagat kang bakal sira umbi. Iku kabeh kaya dene wedhus gembel lanang, sempe wedhus gembel, wedhus Jawa lanang lan sapi lanang, raja kaya lemon saka ing Basan. Sira bakal padha mangan gajih nganti wareg lan ngombe getih nganti sira padha mendem ana ing pesta kurban kang sun anakake kanggo sira iku. Sira bakal padha dadi wareg kanggo nira mangan ana ing pesta ningsun. Jaran dalah kang nunggangi pahlawan lan sakaing prajurit mangkono pangandikane Pangeran Yahwa. Ningsun bakal nglairake panguwaos ningsun ana ing antarané para bangsa lan iku kabeh bakal padha sumurup marang pahukuman kang bakal sun dawahake sarta ndeleng astaning ningsun kang bakal sun dawahake marang bangsa-bangsa mau. Ing kono para turune Israel bakal sumurup menawa ingsun iki Yahwa alae yaiku wiwit ing dina iku lan sabanjuré. Sarta para bangsa bakal padha sumurup menawa turune Israel anggone kabuang iku marga saka kaluputane lan marga saka anggone banjur ora setya marang ingsun. Mulane ingsun nutupi pasuryan ingsun menawa karo turune Israel iku. Tuwin ingsun banjur ngulungake wong-wong iku marang ing tangane para mungsuhe. Kabeh nuli padha mati dening pedang. Laras kalawan kanajisan lan durakane anggone ingsun matrapi wong-wong iku. Sarta ingsun nutupi pasuryan ingsun menawa karo turune Israel iku. Awit saka iku mangkene pangandikane Pangeran Yahwa. Ing saikine ingsun bakal mulihake kaanane Yakub lan bakal nandukake kawelasan marang turune Israel. Lan marga saka bentaring penggal ingsun, ingsun bakal ngekai asman ingsun kang suci. Wong-wong iku bakal lali marang kawirangane lan sakae tindake kang ora setya kang dilakoni tumrap ingsun. Samangsa wis bali manggon ing tanahe kalawan tentrem lan ora ana kang njalari wedine. Sarta sawise sun pundhut saka ing satengahe para bangsa lan sun klempakake saka ing tanahe musuh-musuhe. Kuwi ingsun nanti ngalake kasucian ingsun marang dheweke kabeh ana ing ngarepe para bangsa kang akeh. Ing kono banjur bakal padha sumurup menawa ingsun iki Yahwa alae kang mbekta menyang ing tanah pambuangan ing satengahe para bangsa lan kang nglempakake maneh ana ing tanahe tuwin kang ora marengake siji bae keri ana ing kono. Ingsun ora nutupi pasuryan ingsun maneh tumrap wong-wong iku. Samangsa ingsun ngesokake roh ingsun marang turune Israel. Mangkono panggantikane Pangeran Yahwa. Mekaten kawula sampun maca kitab Yeskiel dumugi Yeskiel 3:9. Lan kawula badhe nglajengaken maca kitab Yeskiel salajengipun inggih menika Yeskiel 9:9 wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.